Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun ST Sri M Yani. Kanthi irah-irahan Labuh Utama. Grahana, Grahana, Grahana. Kentir mloya-mlayu turut dalan sinambi bengok-bengok sora. Menehi pratandha yen srengenge nembe ketaman grahana. Masyarakat kuna mestani iku mono dicaplok buta. Ya raseksa kang netrane mendolo. Iku uga kinaran buta ijo. Senajan si Kentir wis aweh pawarta yen ana grahana, ananging pedunung dukuh bumi weru semlem ora maelu. Pilih ngenggar-enggar ati sinambi nonton siaran saka televisi. Apa maneh mandak wis ana pepenget yen ora dikeparangangake nonton cumlorot sunare grahana kanthi netra wantah marai mripat isa bubrah mata isa wuta mula ya pilih lumah-lumah ana ing ngomah nonton siaran televisi sinambi ngemil tahu isi. Si bocah kentir kang lolo tanpa biyung dalah bapa iki malah wira-wiri gendring nuju pos kamling. Lingak-linguk sedhela njur njupuk pring sing nggalantung minangka kenthong. Jluk. Mudhun saka emperan pos keamanan lingkungan. Lingak-linguk goleki tutuk. Ora ana. Netra mlenter munjer lah dalah ana pinggir wit kenitu ana tugelan watu item sagegem njur digegem nuranine sajak marem latine kang suwing mesem amarga oleh mencolot ora permono jempole sikil nyandung tugelan bata mak gedabrus tiba. Sedhela ngusap-usap dada kang natap lemah lungka awit bumine wis kadung nela amarga ketiga dawa. Tong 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 grahana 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 ayo gek padha tangi tangi tangi. Ayo wit-witan, yo gek padha tangi, padha eling karo panguwasane Gusti. Priya kentir iku nuthuk kentongan sinambi ngomong ijen sangisore wit maoni. Njur songkok sing mlungker ana ing sirahe digawe gebyok-gebyok. Dasar cah pekok. Kewan-kewan, kewan. Jaran, gek ya, aja mung padha mangan lan kluyuran. Lah, ya gek. Kono padha eling karo pangeran. Bocah lolo iku njur nuju gedhogan duweke kang jweran. Sinambi nguman-uman kaya wong kelebon setan. Tong tong tong. Woi. Woi. Para manungsa, aja mung padha ngangsa-angsa. Sumangga padha eling marang keagungane panguwasa.
Bocah kentir sing wetenge buncit iku nuju ngarep omahku. Ndangak mlanter nyawang srengenge kang njlirit pindha celurit. Njur ndingkluk nyembah bumi. Ora suwe jenggelek karo ngutahne tembang. Tombo ati. Kang jarene para winasis isih reriptane para wali. Krungu kang dibiwarakake kentir kang pungkasan iku ing telenging rasaku ana pangaribawa seje. Ipop bojoku njenggirat tangi. Sajake ya ngrasake kaya mangkono. Bu, apa Pak? Ngomonge si kentir kang pungkasan mau apa? Manungsa padha elinga marang keagungane Kang Maha Kuwasa terus nembang tombo ati. Lah kae lho, isih kaya nembang sadawane gisik bengawan, Pak. Ngomong ngono iku bojoku karo nuding arahe si kentir. Pangkrungonku mau ya kaya mangkono, Bu. Pak, aku rak ya ora asli bumi dukuh weru kene. Ngopo kok bocah iku dijenengake si kentir? Mergane nek tlatah kene bocah iku ya kaya ora lumrah. Tegese sekilo kurang sak ons. Maksude? Sekilo kurang saon kuwi apa lho, Pak? Lah, ya ora keba to. Alias ya jenenge kentir kuwi. Oh alah, ora genep utawa ora kebak kuwi to. Kok mesakake. Masyarakat kaprah ngarani kaya mangkono iku, Bu. Jane bocah iku dhisik jenenge ya apik lho. Lah, wektu lahir mbiyen bocah iku dijenengake sapa karo bapak ibune? Sawise kajenengake abang diparingi tetenger Labuh Utama. Lho, iku rak jeneng kang apik banget to, Pak? Lah, ya merga keapiken jeneng iku. Ngopo yen jenenge apik? Ujare Mbah Dukun Sontoloyo ora kuat ngangkat jeneng wusanane malah dadi kentir iku. Sik to, Pak, rumangsaku Labuh. Sapa mau? Labuh Utama. Iya, Labuh Utama. Rumangsaku bocah iku apikan. Kaya kerep sabiyantu yen ana wong duwe gawe mantu utawa ngenekake hajatan sunat. Ora dikongkon sawise pesta, njur ya korah-korah ngresiki wadah, malah asring uga ngangsokake banyu kang kanggo wudu. Lah, terus ngopo masyarakat kok njenengake kentir? Bojoku mburu pitakon, ngemu protes. Wah, aku ya ora patiya pana, mula bukane diparapi kentir. Ananging kang diparapi ya ora nesu, malah kadang mesem guyu lho, Bu. Gek-gek sing kentir malah masyarakat iki dhewe. Ananging wis kadung kaprah. Kaprah kang salah panjenengan mirengake to iki mau. Senajan masyarakat menehi jeneng kentir, malah aweh pepeling wiwit saka pos kamling. Kadang awake dhewe iki kang wis ora eling apa maneh yen wis kaling-kalingan masih nangkling. Pet, listrik mati. Siaran TV grahana uga wis ora trewaca.
Aku meneng nglaras ati. Bojoku anteng, pikirane ngembulek. Sauntara iku saka ngisore wuwung langgar Pak Haji Ndoliki ana tekek nyuwara mecah suasana sonya. Otok-otok-otok-otok, tekek, tekek. Ujug-ujug dinasti putriku Waruju kang isih lungguh ning bangku taman kanak-kanak mencolot tangi muni ngegongi suarane tokek. Tokek, tokek, mlalat, tokek, tokek. Dikira swara tekek iku wis entek, ora nyuwara maneh. Pas ngomong tuge, merga isih celat karepe mono muni sugih. Dinasti jingkrak-jingkrak seneng. Aku mesem gek bocah semono kok ngerti sugih lan mlarat barang. Aku ranjula nalika tekek iku bali muni. Tekek, mlalat. Alah, tekek elek. Mlene yo, tak balang telek. Bocah kang durung teteh iku nangis geru-geru karo tekek kang wis ora nyuwarane. Kanggo ngutahake gelane njur njrantal mlayu nyang pangkone ibune. Cup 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 cup, meneng cah manis. Krungu tembung cah manis, putriku iku ya macep klakep, ilang tangise. Dasar ya bocah aleman. Ngono batinku. Tekek elek iku balane bapak ya, Bu. Iya, tekek nakal iku balane bapak. Tekek elek iku ndongakake aku mlalat lho, Bu. Ya ora to, putriku. Sing manis, sok yen sregep sinau ya sugih. Mau klirumu. Kliluku apa, Bu? Klirumu mau olehmu miwiti saka sugih. Wusanane swara tekek kang pungkasan tiba mlarat. Yen olehmu miwiti saka mlarat iso sugih. Oh, ngono ya, Bu. Tekek elek balane bapak. Sesuk lek muni tak wiwiti saka mlarat. Ben aku sok iso sugih ya, Bu. Wis, bubuka ning pangkone ibu. Gek tak kongkang-kongkang belungkang ben ndang iso bubuk sayang. Putriku iku njur murep ning pangkone ibune. Dipuk-puk sedhela njur bubuk. Migatekake kawigatene ipop bojoku marang dinasti putriku. Aku mesem. Marem ya layak tiba bener. Paribasan cinta ibu sepanjang jalan, cinta ayah sepanjang galah. Tong tong tong, aku njula. Keprungu kentongan titir. Pertanda ana bebaya. Pak Guru nembe wungu nggih. Iya, lah gek iki mau ana warta apa, Kang Ambar? Aku gagi pitakon marang Ambar Wiyana, priya pideksa kang nuthuk kentongan titir ana ing pos kambling sawise grahana. Kentir. Kentir ngopo? Kentir nekat nyawang grahana njur netrane wuta, merga wis ora weruh apa-apa. Bengawan dikira dalan. Kaya ana sing ngosekake aku njur mlayu nuju gisike Bengawan. Miyak grombolan priya kang wis dadi layon iku tak rungkebi. Tan rinasa brol, netra banjir waspa. Aku njur ndangak mlanter nyawang Bagaskara.
tanganku keder, driji dak cencepake bumi, nulis huruf Jawa labuh utama. Latiku ndremimil nembangake puji-pujian tombo ati, reroncene saka Sang Wali. Karipta dening ST Sri M Yani. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 3 doso kalih tanggal 7 Januari 2017 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.